Keliling. Biasanya ngenteni nang pundi? Ora nang nang kilo plastikan. Oh, nang plastikan. Jagung manis pemirsa. Mantap pemirsa. Oh, mantap. Lah nek ngeten iki pinten? Kuwi larang itu kuwi. Pinten? 7.000. Mulai larang. Oh, pulaan kok, Mbak? Apaan? Gadane ki, Mbak. Nek kulak pemirsa lho, salut wis tuwek tapi niat kerjane iki semangat banget. Jadi ini walaupun wis tuwek iki kulaan ora wae dhewe, tak pikir ki manggone dhewe pemirsa. Gawe kono Godhog. pelas. Hmm? Pelas. Enak. Loro wis lah. Iya. Telo kan duwe. Iki, Mbak. Tetese pinten, Mbak? Tetese pinten kae? 6.000. Hah? Oh, kayak pinten? Satunya 3.000 pemirsa. Tak godhog ya. Pelas enak. Dari sisi yo rezeki duwen bae. Kono kena. Mbak niki kula dodol kes tunggal mawon nggih, Mbak. Enten, Mbak. Monggo. Diweno 1000-ne, Mak. Menane rapet tapi tak bedhet siapin, Mbak. Monggo. Nek ki ambakane, Mbak, nek sadean. Benditen kok ambaan. Dalamnya pundi, Mbak? Pundi? Nangin di. Kok mau cepu gak, Bang? Nang padangan. Oh, Oh, padangan. Nggih nggih ngapunten nggih, Mbak. Jebule padangan ngidul pemirsa. Atuh berarti yo. Lumayan yo jan nggih Mbak kene. Adangan ya, Mak, orono ya. Padangan kan bisa kono. Nah, nyebrang ibruk. Yo, nek jenenge golek koyo nggih, Mbak. Ngeten lho, Mbak, tak dadekke ngeten. Kula ngendilan Mbah Hamid niki kreseke, Mbak. Tinggi malih. Loh, wis ngene pemirsa. Oke, lanjut kita pulang. Yuk. Monggo, Mbak. Oh, itu. Tak boleh kok kayak naik panggung. Kita pulang. Oh, saya mendung banget. Yo, karena panas. Gombloke ngetum lotro pemirsa. Jadi lotro ubadi soalnya ora enak panas. Jadi langsung tabrak. Nah, ini kan sing kene digo jogging iki. Ayo jogging nih. Apa tambah cilik.
ya blotong. Betul dia naik kak men kok kan ya? Hah? Dapat. Mendungi rakapra. Wis teko alas truk brosok truk brosok truk kebar. Alhamdulillah mae wis tok omah wis salin yo. Wis nganu. Iki kon melas karo Mas Santi pemirsa. Jadi berhubung iki enek bre tak pelas. Tak pelas loro ae pemirsa, sing loro disimpen neh kena dienggo telan apa dipelas neh sok-sok. Iki tak rajang sik kaya ngene. Iki mang wis sing penting godhong brambangnya mari seger. Nggih, martabak jagung. Iki Dirabu pola mana ini sih? ben ora usah ngulek. Kan nek cilik-cilik ini kan gak usah ngulek kok dikit-dikit. Jagung manis. Semanis diriku. Ya. Loh, aku manis kok ya. Pahit. Wes bapak non. Kok pucuke. Wis akeh nggone. Kayak terigu ni seprapat. Ndok entek kok yo. Ora nganggo tok. Ngene. Saya tak uleke sedelok. Ben metu sarine. Dadi akeh pemirsa loro iki. Cerah. Ini Pak. Wis simpel. Ini bawang. Ndi mah. Sik. Walah kelapaku parutku tilak dinggo marut klopo. Sik. Mae bumbune simpel pemirsa. Gak neko-neko. Wis ngene. Cuma wis tak becek-becek sedelok. Kan sari yo. Sari madu jagung. Aku cuma kasih ini. Ada bubuk bukan dulu itu. Ada bubuk entek ini. Simpel. Ini dikupas. Kan ini dibungkus kulit. Jadi tidak perlu diubah vitamin. Mbok anu di.
Jane dikeprek iblis. Iki rak klopo bangsa. Tirak klopo dienggo marut gethuk. Ndi? Dan gak usah ngorek. Nah, kita terus kayak yang ini. Terus iki ngene. Berhubung doke enek ya pemirsa, doke didadar Mas Andi yo. Ijek pura ning kono. Gak mau diantar duit sisanya sithik mau. Ndak apa. Mau sisane sing tak isik mau. Lah kan sing tok mendadar ijek. Kurang di ini jarine cilikan Ya goreng meneh. Apa dienggo campurane ya wis didisiki. They don't want it's fun with me. Nek tak kene kanji ben kantil gaju gendok. Kayak ini. Kasih gula sithik. Sik wi, sik aja mbok anu sik. Lah kan urung. Yo ngene terus yo kudu ae, Mang. Gak kental nih. Gak bakwan jagonge. Nek kancane malah tipis. Ini kan gede. Wis jagung loro, glepunge seprapat. Dadi sakmene kae. Sayange ra nek ndoke pemirsa. Sayangnya ra. Wis dadi. Oke. Lape aja anu. Bismillahirrahmanirrahim. Solo ing besok endi? Yo, kan iki sore ya. Iya. Lalapane, sambele, lauke. Lanjut pemirsa masakan jagung manise Mbah Kung sing ning Ronggo Lawe baru tak masak ya pemirsa. Lagi tak masak iki anget-anget. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang dhuwur di kene lho. Ketok iki. Mbok golek nggone piye karo. Aja mususu, aja mususu, men muring-muring ae. Pas ku bar mang karek adus. Pemirsa, emang menduan mindu. Awan-awan mangane sambel lalapan karo pelas jagung. Sambel godhog minyak nasi padang. Nasi padang lalapan godhong singkong. Jangan dilalo ya sik oleh. Jangan lalo. Jagonya gede-gede. Wah, seger banget. Nganti nek.
Sajane jagung apa tak kukus pemirsa. Anak lanang akon gawe elas. Kurang mateng jagungnya. Amare gede-gede. Ini wis sok. Gimana? Mangane nonggo pemirsa. Nang malik mes. Kenapa le? Apa? Pengen langane. Wis nanti mau. Endi? Gua. Ora ana wong kok. Mana? Isin. Ora nyolong kok isin. Anget-anget enak yuk. Aku jane mbok boyak apa sithik endi? Dejake ya. Sam. Emang ndak salah. Sambal terasi. Gulane gula abang. Setengah. Wes ben toh di. Muka apa kok. Tak gelem. Karepe juk mana nak? Ya, Cik. Ah, ndelung ngene. Ndelung ngene. Ojo. Ojo kok gak mulai neh. Banget enak. Nek panan enak kucing di barang. Mau dewan mau. Enak dipangan. Kan eling anak di. Eling anak lho ki moro. Duwen anake. Matane mek sepet ya. Kan sambelnya mah. Tak panas empat. Pemirsa ya, aku godhog banyu pemirsa. Dadi wedi nek geniku mati, tutup ya. Tutup awakmu. Ya pemirsa, cukup sak menawi videone mak dino iki ya pemirsa, masak jagung pelas dari Mbah Kung ya, Ronggo Lawe. Dadi nenek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Malegini Mah Family, Malegini Family minta maaf yang sebesar-besarnya buat pemirsane Mak KB. Terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir kok banyu kali, agung kok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.